nó không biết được không? Bác nó biết non con này. Bác nó sơ.
Orang. Ngopo metal wong dudu teng karo kono kok. Sabar, Mas Bu. Ayo. Lah sing kene kan banyune besok kowe kan ora malu Senin ta kan besok iki kae. Iya. Wong kakung-kakung ngono mah mari dhewe kok. Setengah hari terus patok. Patok, Mas. Setelah dipedarene iki. Heeh. Globo. Ono ngene loro karo ning kene. Ora mudeng. Juru-juru kabeh. Ora podo ae.